piyambak ke monggo lho Bapak. Lah ya Niki ngono. mawon. Heeh. Heeh. Atok rene Kang Mas. Heeh Cahayu. Putra Cakra Budaya. Oke kabantu KD 2000 Pro Audio ugi KD 2000 leteng matur sembah nuwun sanget. Nanonane piye Cahayu? Rungokno ya. Pulo-pulo wis bejaku ya Dik ya wis pancen dadi nasibmu. Ya wis rapopo Kang Mas. Tak suwun marang sliramu aja dadi ruci ing atiku. Kadal mangani roti dan tak budal aja dikondeli aduh Dik aja dikondeli kondeli aduh Dik aja dikondeli Urung dikaekne yo nande Putra Cakra Budaya KD 2000 terima kasih. Bejaku ya Dik ya wis pancen dadi nasibmu ta suwun marang sliramu aja dadi ruci ing atimu. Sarga tuku cipir jo samar yen ra tak pikir aduh Dik aja kuwatir anak kekak kok aku marah pancen saja pancen diserang aduh Mas
budal aja disuwali aduh de aja digondeli ben gandul-gandul ben gandul-gandul aja ben rodok ngeri didik ngono lho iya ta ndak bayang nih ki ndak bayang nih ndak apa kok dibayangke ya bacot ke Dok kacang kembang kedele aja digondeli wis dipinakani. Heeh. Aja sualan. Aja sualan gitu jan iki. Ora sualan mramet dene kok iso sapa ngendi-ngendi aja sualan. Jane ben gondal gandul. Ngesis ngono apa piye jane iki. Sing viking sampun apa dereng Kang Mas? Sampun. Oh nggih, siap. Sampun, Nggih, ada jenengan saged pinarak matur gongeng panuwun.